Peluh bali ceroncong. Naswari lan Prabarana nratap nalika ana perawat nyurung Dragbar sing mentas diudhunake saka ambulan. Disurung tumuju ICU. Dheweke kepengin meruhi sapa pawongan sing lagi lara kuwi. Naswari njomblak bareng cetha sing arep dilebokke ruang ICU iku jebul Prayitna, pacangane Prabarini. IP-ne sing uga lagi dirawat ing ICU kono. Prabarana lan Naswari enggal maju nyedak, ngaku yen pasien anyar iku uga keluargane. Prayitna dipapanake jejer karo Prabarini, mung keletan sekat korden sing bisa dibuka. Kahanan sing aneh, lelorone kaya semayan loro lan padha mlebu ing ICU rumah sakit kono. Watara 60 kilometer arah lor kulone Denpasar, trepe ing omah Banjar Batukaru, cedhak Pura Luhur Batukaru. Balian pengiwa Imade Sempono ngadani ritual khusus. Ritual sing diwiwiti tengah wengi kepungkur kanthi sarana mori ireng sing nabet kama campuran garing. Kama kasil olah salulute balian tuwa kuwi karo niluh matya winginane. Mori ireng iku dipanggang ing dhuwure padupan bareng karo fotone Prayitna. Foto sing ditinggal dening Matya minangka syarat jangkepe teluh wegik. Mori ireng iku diubengake kaping 7 ing dhuwure padupan sing kumelun. Aji mantram wegik dirapal. Bebarengan asep dupa sing disebul arah ngidul ngetan. Asep mlebu kamar rumah sakit papane Prayitna nginep. Ana swara jumedhor. Prayitna sing lagi turu tangi kaget. Ing ngarepe wis ngadeg wewujudan ireng, wulune diwud-diwud. Mripat melulu abang ngatirah, wengis ngisi siung. Ilat meloler dawa, ilere kotos-kotos ing jogan. Wewujudan gedhe dhuwur ireng kuwi nyedhaki Prayitna sing isih kami tenggengen. Tangane kemlawe nyeketem sirah lan nancepake kukune sing landhep. Prayitna pringisan kelaran, nanging arep bengok lan sambat suarane ora bisa metu. Mung bekah beku ora bisa nglawan. Rasa lara sing ora ketahan iku ndadekake dheweke tiba semaput, glundung ing jogan. Barengi ambruke Prayitna ing Banjar Karambitan, niluh Matya sing lagi sarapan keselak, gelase mrucut, tiba ambyar ing jogan. Saklebatan katon wewayangane Prayitna. Atine ora jenak. Krasa yen Prayitna wis ketaman daya teluh andelane balian Made Sempono. Teluh cethik croncong pala. Ing sajroning atine Matya campuh perang batin. Rasa ora tegel yen Prayitna nandhang Cintraka. Nanging ing suwalike ana rasa serik lan ngigit-igit merga rumangsa tau diina lan dibuang. Tresna sucine marang Prayitna ditolak warasan. Senajan wiwitane dahuru ya saka pokale dhewe. Atine dipeper, kudu tega marang Prayitna. Bab mengko priye wusanane dipikir mburi. Sing baku Prayitna kudu sirna. Srengenge wis glewang endhek ing kulon. Ing ruang ICU kari Prabarana ijen. Naswari wis dikongkon bali mring Sempidi sak perlu ngurus bali somah lan Ardana anake lanang. Prabarana nyedhaki dokter sing lagi metu saka ruang ICU. Takon kahanane Prayitna lan Prabarini. Dokter sing umure sakbaraan nglebokake stetoskop ing sak kantong
klambi dinese. Wonten bab ingkang misterius. Ilmu kedokteran boten saged ndeteksi. Prayogi ketambah lambaran ilmu magis kangge sabiyantu malihakaken sederek panjenengan menika. Katerangan dokter. Prabarana ngenam pikiran. Dheweke yakin Prayitna lan Prabarini kena teluh. Dumadakan HP-ne muni. Jebul sing ngebel Prabadewi, adine ing Semarang. Ngabarake yen dheweke wis wong lima wis ndarat ing Bandara Ngurah Rai Denpasar. Ora suwe maneh wis tekan rumah sakit Kasih Ibu kono. Prabarana ora ngerti sing teka kuwi sapa wae. Dheweke ambegan landung, buang hawa mbesesek ing dada. Ora nganti sak jam, Prabadewi wis tekan. Bebarengan karo sisihane Pirgandi, wong tuwane Prayitna ya Pak lan Bu Pratikna, sarta paraga sepuh umur swidakan luwih. Senajan rikmane wis putih memplak, klebu alis, brengos lan jenggote, nanging katon isih kiyeng. Manohara nepungake asmane Hadi Wijaya utawa Ki Hadi, spiritualis saka tlatah Banyumanik. Wong lima banjur gentenan mlebu ICU, ndeleng saka cedhak kahanane Prayitna lan Prabarini. Bu Pratikta kawistara ngempet tangis nyumurupi Prabarini calon mantune nandhang cintraka kaya ngono. Srengenge wis angslup ing Cakrawala, barengi tekane Nyoman Raka lan Made Nurjana. Tetepungan ing lobi ICU banjur pisah sesuwangan. Prabarana bali ngeterake Prabadewi, Pringgadi lan Bu Pratikna menyang Sempidi. Dene pemangku loro iku Pak Pratikna lan Ki Hadi keri ing kono. Kita milah jejibahan Ki. Kula lan Bli Nurjana ingkang ngawekani balian pengiwa saking Karangasem lan Batu Karun niku. Dene ndika Ki Hadi kula pasrahi kayuwanane Rini kaliyan Prayit. Klebet ramanipun menika. Griya ing Sempidi sampun kita pageri mantram sekti paringipun Resi Markandya saking Pura Agung Badung. Sumangga kersa ndika menawi wonten mlesetipun ancas saking balian kalih niku mangsa borong anggenipun mrantasi karya. Mangkono krenae pemangku Nyoman Raka nalika wis nyedhaki wanci tengah wengi. Tengah wengi mujudake wektu sing dipilih dening para balian pengiwa kanggo ngirim gendam, teluh, desti lan santet. Klebu yen padha adu katiasan. Wektu sepi tintrim. Lakune para buta kala andhahane Dewi Durga nyebar wisa Candala lan Pepati. Siaga gati, pemangku loro iku padha milih papan permati. Pemangku Nurjana milih papan kaya wengi sadurunge. Kalingan wit sente subur. Lungguh ing ngisor, lungguh ing mori putih. Ing ngarepe gumletak Pratima kaca pengilon Banaspati, silihan saka Pura Luhur Uluwatu. Pemangku Raka ing sisih kiwa gedung ICU. Ing sak ngisore wit sawu kecik sing rada linduk. Dene Ki Hadi sakwise salat hajat lungguh semedi maladi dening ing hening ing kursi rada moncot. Let sedhela krasa ana angin niup muser mung ing gedung ICU kono. Lampu ruangan biarpet kaya arep mati. Ndadekake piranti monitor ing ruang ICU keganggu. Perawat metu arep mriksa listrik ing lobi, siaga yen listrik mati. Nelpon bagian genset cadangan supaya siaga. Aneh, sing keganggu mung areal ICU kono.
Ing perangan liya rumah sakit iku listrike tetep normal. Ki Hadi kusuk anggone dzikir, miridi tasbih saka dinglo bengle. Ora ngerti sangkan parane, ing ngarep lawang ruangan ngadeg wewujudan loro sing gegirisi. Sing siji ireng janges, wulune diwud-diwud, kukune dawa landhep, mripat melorok, amba abang jingga. Untu ringih-ringih lan siyung landhep. Ilate nloler dawa ketes-ketes idune. Napase ngongsrong kaya mesin diesel. Dene sijine padha blegere mung wulune lorek belang ireng putih. Polahe pating glajik arep mlebu ruang ICU. Nanging nalika arep jangkah mlebu, ana tenaga gedhe sing banting. Wewujudan gegilane iku tiba glangsaran karo bengok. Tangi maneh ngetok karosan meksa arep mlebu kamar perawatan, nanging bali kebanting. Saya waringoten wewujudan kuwi nyebar ngiwa lan nengen. Kupiya arep mlebu saka jendela. Lawang ICU wis dirajah mantra dening Nyoman Raka, raja saka Pedanda Resi Markandya. Wewujudan sing mlipir mengiwa dipethokake dening Nyoman Raka. Dedreg-udreg tan kasat mata tarunge balian Made Sempana ing Batu Karu lumawan Nyoman Raka pemangku Banjar Sempidi. Wewujudan medeni iku nggero karo lunjak-lunjak nrajang Nyoman Raka sing nggawa sada lanang. Saka cangkeme sing menga amba kuwi murup geni mubyar kaya arep ngobong. Pemangku Raka waspada sigra ngendani lan nyabetake sada lanang. Mantram wegik pangliyaan putih dirapal. Sabetan sada lanang natoni anggane wewujudan ireng janges kuwi. Pating jlaret, tilas tatune nili getih. Bengok gembor kanthi mata padirangan. Ganti arep ngrangsak Pak Pratikna sing dengkelen keweden manoni kedadean iku. Tangan rasa iku ngranggeh sirahe. Kukune sing landhep sumadya nggites remuk sirah. Pak Pratikna mung bisa pasrah. Nanging wewujudan ireng kuwi bali bengok sakrosane. Ana wewayangan mleset cepet, ngampleng sirah lan ngremet planangane. Wewujudan gilani kuwi mlayu senteoran, pringisan nyekeli planangane sing remuk lan ngrasakake perih ing awake sing tatu arang kranjang, gudras getih. Ing wektu kang pratitis wewayangan Ki Hadi mencolot nyedhaki Pak Pratikna sing kaancam bebaya. Kanthi amalan saka ayat suci Al-Qur'an dibarengi mantra Rajah Kalacakra. Kasil gusah lan natoni wegik panjilmane balian Made Sempana. Wewujudan iku bali ing dangkane Batu Karu kanthi tatu arang kranjang. Dene wewujudan lorek sing mlipir menengen dipethokake dening pemengku Banjar Seranggih, I Made Nurjana. Madha kahanan ing sisih kiwa gedung ICU ing pemandeng tan kasat mata wewujudan loreng kuwi panjilmane balian Kadek Rudra. Balian saka Banjar Buyan Karangasem iku ngetok kabeh kawigakane niat ngrampungi pepalange laku cidra. Ngancap lan ngrangsak Made Nurjana kanthi mantram pangliyaan kiwa. Made Nurjana ora kepengin buang wektu.
Mantram suci paringane saka Pedanda Resi Putra Bayang ing Pura Luhur Uluwatu dirapal. Saka pangilon Banaspati njedul wewujudan kaya barong, nanging gedene mung sak kucing. Kemrincing kaya swara genta, mencolot ngrabosa wewujudan loreng. Gumerah anggone padha tarung golek lenane musuh. Nalika rada kendho pangrangsake wewujudan loreng, Banaspati iku nrajang wani. Cakare sing landhep ngrayah mripat mlolone weging loreng. Jerit sakayange, mripate coplok gudras getih. Arep mlayu bali nanging salah dalan. Malah mara mring papane Ki Hadi sing siaga. Tangane sing sesisih kasil muntir lan motel tangane wegik kuwi. Saya bengok gembor kelaran lan ilang ing petenge wengi. Kahanan ing ICU bali sepi. Lampu listrik sing maune biarpet pulih manjer padhang. Dokter lan perawat njaga marani Prabarini lan Prayitna sing isih ditaleni ing velbet. Deleng monitor sing grafike teratur lan neliti kahanane pasien. Dokter lan juru rawat gumun. Tatu-tatu wudun pecah lan set gilani ing anggane Prabarini ilang tanpa tilas. Kulite bali resik putih mrusuh tanpa ana tanda-tanda tilas tatu lelara. Prayitna malah kaya wong bingung, ora ngerti mapan ing ngendi. Saya kaget bareng weruh Prabarini uga ana ing ruangan kono. Nalika diuculi saka velbet, padha gapyuk rerangkulan. Prabarini nangis ing dadane Prayitna. Pak Pratikna mlayu mlebu ngrangkul lelorone. Rasa bungah kalih saka bebaya. Puja-puji syukur kaaturake ing andhapaning pepadha Gusti Allah kang Maha Asih. Beda kahanane ing Banjar Batukaru. Balian Made Sempana gereng-gereng ngaruwara. Sirahe abot ketaman rasa ngelu. Planangane remuk. Pakaryane minangka balian pengiwa sing kawentar pupus saknalika. Kari dadi paraga tunadaksa, urip dadi rengganing keluarga. Lan barengi wektune Niluh Matya tiba kepleset nalika mudhun saka trundagan loteng. Tiba kebanting lan sikile dadi cacat separo semper. Sautara kuwi atusan kilometer ing sisih wetan, balian Kadek Rudra wuta. Mripat lelorone kena cakarane Banaspati Pura Uluwatu. Tangane tengen cacat, keple saklawase, merga diuntir dening Ki Hadi Wijaya. Made Palguna sing wektu kuwi ndeleng Kadek Rudra gulung koming wedi kepati lan nedya mlayu bali menyang Kerambitan. Nanging kedayan ati Trataban kaya dibujung. Anggone nyetir mobil kurang waspada. Kaya ana kucing mlayu nyabrang dalan. Kupiya ngindari, malah mobile nabrak cagak listrik. Mobile ringsek, kacane pecah. Pecahan kaca iku nrajang mripate. Ing prapiksane dokter spesialis mata, Palguna nandhang cacat wuta permanen. Kaya paribasan Jawa, sapa nandur bakal ngunduh. Sing gawe daharu wis ngunduh wohing pakartine. Tumpengan prasaja tandha syukur ing Sempidi. Prabarana sakluwarga wis kalih saka dahuru sambe kala. Surya sumilak ing sisih wetan, birat pepeteng wanci ratri. Cutha.